Khayyir Hindan ukhtaha, harus salah satu saudara itu, salah satu, ora oleh double bareng. Tapi nak meninggal satu, kemudian terus rabi sedulure itu. Syaratnya mati sih, tapi aja dipateni. Syaratnya meninggal dulu baru menikah adiknya. Sayyidina Utsman bin Affan menikah ya dengan Ruqayyah, kemudian dengan Ummu Kulsum. Ketika Ruqayyah, putrinya Kanjeng Nabi, Dewi Ruqayyah meninggal, kemudian terus menikah lagi dengan Siti Ummu Kulsum. Ya, putrinya Kanjeng Nabi. Lah apa-apa nak saudara setelah meninggal, nak dibareki ra itu, pilih kangane apa adine. Aja karo-karone. Tapi ditakhir memilih, tapi nak ibaha itu dipilih karo. Ibaha contohnya Jali Zaidan Amran. Duduklah di dekat Zaid atau di dekat Umar. Karo-karone ra apa-apa ngono. Awak meneng tengah, Zaid kiri, Umar kanan. Atau jalisul ulama au zuhad. Jalisul ulama, tambahan contoh, jalisul ulama awi zuhad. Jalis, duduklah kamu al ulama, pada ulama awi zuhad, atau pada orang yang zuhud. Ngono ngajino belajar karo ulama. Karo ulama atau jagongo bareng wong sing zuhud, sing ora pati seneng donya. Entuk bareng karo yo ngaji karo ulama. Ya, ana kadang gurune ulama lah mbiyen ana sing tukang sepatu, tukang sol sepatu, tukang jahit. Tukang jahit sepatu. Ana derwis-derwis kuwi lho, pengemis-pengemis kuwi dadi gurune ulama-ulama besar. Lah ibah ini boleh kedua-duanya. Kita boleh duduk jalis ulama awi zuhad, duduk bersama ulama atau ahli zuhud atau orang-orang zuhud. Allahu Rabbi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa nafa'ani bihi wa bi ulumi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Khayyir Abi Qasim bi aw wa abhimi washkuk wa idrabun biha aidan wa rubama aqbatil wawaida lam yulfi dzunnuki lapsin mangfa'at. Khayyir nggawe makna takhir sira, abi nggawe makna ibahah sira, qasim nggawe makna taksim sira. Bi au kelawan huruf atau au. Wa abhimi nggawe makna ibham sira, washkuk lan nggawe makna syak sira. Wa idrabun lak makna idrab, wa idrabun ta makna idrab biha kelawan au aidon halimaneh ekonomi den bangsakake apa idrab. Huruf ataf au ini mempunyai faedah 6. Yang pertama adalah takhir. Takhir itu memilih. Khud min mimali dirhaman au dinaron. Ambil dari hartaku 1 dirham atau dinar. Dirham ki uang perak, dinar ki uang emas. Sak dirham ki entuk pitik siji, sak dinar entuk wedhus siji. Wis padhane ngono. Sak dinar iki kambing 1, ya saiki 4 juta ya 4 juta. Sak dirham itu untuk kambing itu ayam 1 wis 200 lah. Ayam jago apik lho ya. Pilih tentang makanan. Pemilih mesti hasil makanan atau rabi. Tazawwaj Hindan au ukhtaha. Tazawwaj Hindan au ukhtaha. Tazawwaj rabino Hindan ing Hindun au ukhtaha atau saudara Hindun. Nah, biyen Nabi Musa ki kon milih antarane apa? Mbak Yune karo adine. Akhire milih adine Sofura. Mbak Yune, Mbak Yu kuwi ayu, adik kuwi cantik. Ayu karo cantik milih ndi sampean? Nah, ayu ki kaya sing kayunan pangan rayap ya. Nah, ayu kayunan pangan rayap. Ayu tapi ora bejo. Kalau cantik menarik, wes ngono. Tazawwaj Hindan au ukhtaha, menikahlah dengan Hindun atau saudaranya. Iku litahyir, untuk memilih. Yang kedua ada ibahah. Ibahah ini boleh menggabung keduanya. Lah nek khayyir Hindan au ukhtaha harus salah satu, saudara itu salah satu, ora oleh double bareng. Tapi nak meninggal satu kemudian terus rabi sedulure itu, syaratnya mati sih, tapi aja dipateni. Syaratnya meninggal dulu baru menikah adiknya. Sayyidina Utsman bin Affan menikah ya dengan Ruqayyah, kemudian dengan Ummi Kulsum. Ketika Ruqayyah putrine Kanjeng Nabi, Dewi Ruqayyah meninggal, kemudian terus menikah lagi dengan Siti Ummi Kulsum. Ya putrine Kanjeng Nabi. Lah apa-apa nak saudara telah meninggal, nak dibarengke rek itu, pilih kangnya apa adine. Aja karo-karo. Tapi ditakhir memilih, tapi nak ibahah itu dipilih karo. Ibahah contohnya Jali Zaidan Amran. Duduklah di dekat Zaid atau di dekat Umar. Karo-karone rak apa-apa ngono. Aku menin tengah, Zaid kiri, Umar kanan. Atau jalisul ulama au zuhad. Jalisul ulama tambahan contoh, jalisul ulama awi zuhad. Jalis duduklah kamu al ulama, pada ulama awi zuhad atau pada orang yang zuhud. Ngono ngajino belajar karo ulama. Karo ulama atau jagongo bareng wong sing zuhud, sing ora pati seneng donya. Entuk bareng karo yo ngaji karo ulama. Ya, ana kadang gurune ulama lah mbiyen ana sing tukang sepatu, tukang sol sepatu, tukang jahit sepatu. Ana darwis-darwis kuwi lho, pengemis-pengemis kuwi dadi gurune ulama-ulama besar. Lah ibah ini boleh kedua-duanya. Kita boleh duduk jalis ulama awi zuhad, duduk bersama ulama atau ahli zuhud atau orang-orang zuhud. Kemudian taksim ini pembagian. Al kalimah ismun au fi'lun au harfun. Kalimah adalah isim atau fi'il atau huruf. Kalau bukan isim atau fi'il atau huruf itu namanya litaksim. Terus yang keempat adalah abhim, ibham lisame. Dia sebenarnya tahu. Tahu. Akan tetapi agar same tidak begitu jelas ya. Contohnya ja'a Zaidun aw Amrun. Yang datang Zaid atau Umar. Ini untuk menyamarkan kepada sampai kepada pendengar agar kurang jelas pendengar ini. Contoh lain, wa inna au iyyakum la ala hudan au fi dhalalim mubin. Wa inna au iyyakum, kami atau kamu, la ala hudan au fi dhalalim mubin. Aslinya yang ngerti, aku atau kamu yang mendapat petunjuk atau yang tersesat. Aslinya kan saya ngomong ngono, aku atau kamu Kanjeng Nabi. Aku atau kamu, karo wong kafir. Padahal ya dia tahu. Nah, sing bener ki Gusti Allah, inna dina indallahil is. Qul may yarzuqukum minas samawati wal ard qulillah wa ana au iyyakum la ala hudan aw fi dhalalim mubin. Surat Saba ayat 34. Surat Saba ayat 34. Katakanlah wahai Nabi Muhammad, siapa yang memberikan rezeki kepada kalian ya orang kafir dari langit dan bumi? Katakanlah Allah sing gawe rezeki. Gusti Allah sing rezeki. Wa ana au iyyakum, kami atau kamu semua, la ala hudan, atas hidayah, au fi dhalalim, atau dalam kesesatan. Iki ibham lisame. Ya jane yo yes. Di tahun ono semben kan ngono ya. Sholat sabah. Kemudian lisyak. Syak. Syak itu artinya ragu. Ja'a Zaidun o Amrun. Ini mutakalim masih ragu. Nah, tadi mutakalim sudah mantap tapi untuk apa? Tidak memperjelas kepada pendengar. Kalau ini ragu. Ja'a Zaidun o Amrun, yang datang Zaid atau Umar. Ini masih ragu. Ayat yang lain qalu labisna yauman aw ba'da yaum. Fas'alil adin. Nah, tambahin fasil adin ki surat Al-Mu'minun ayat 113. Ono ayat loro. Jadi qala kam labistum fil ardi adada sinin di surat Al-Mu'minun 112. Qala dawuh sapa Allah kalabistum fil ardi adada sinin. Kamu berapa tahun hidup di bumi? Mereka menjawab qalu labisna yauman aw ba'da yaum fas'alil adin. Mereka menjawab labisna, kami hidup satu hari atau setengah hari. Fas'alil adin, maka tanyakanlah kepada orang-orang yang pandai menghitung. Pandai menghitung itu ono malaikat sing tukang ngitung, ono ahli sing bagian ngitung. Kuwi surat Al-Mu'minun ayat 113. Ono meneh qalu labisna yauman aw ba'da yaum, kuwi surat Al-Kahfi ayat 19, ceritanya Ashabul Kahfi. Qala qailum minhum kam labistum. Salah satu dari mereka berkata kam labistum, awake dhewe iki turu pirang dina? Qalu labisna yauman aw ba'da yaum. Ah, awake dulu turu paling sedina atau setengah dina, jebule 300 tahun. Iki Ashabul Kahfi. Muksalimina tamli khomar tunis nenunis dudawanis lah tak apal. Ya. Jadi aslinya ngene. Cara Ashabul Kahfi iki mbuh paling dhewe turu sedina atau rong dina. Tapi ketika sing ayat Al-Mu'minun tadi, kamu iku urip ning donya ning bumi iki pirang taun? Ah yo paling sedina rong dina, ora sampe. Wong sedinane Allah kuwi 1000 taun. Lah nek 65 100 taun iki baru pira? Makanya diarani mampir ngombe. Hidup di dunia hanya sebentar. Yang kekal adalah nanti hidup di akhirat. Kemudian idrob itu membalik hukum. Kauli syair, ini syair Jarir. Jarir ketika menyanjung Hisham bin Abdul Malik. Nah, kita manjung Khalifah Hisham bin Abdul Malik. Kanu samanina ozatu samaniya aula roja'uka qad qataltu auladi. Keluargaku ki ana 80 bahkan lebih. Artinya bahkan balik bahkan lebih dari 8. Keluargaku 80 bahkan lebih dari 8. Seandainya ada pengharapanmu itu terwujud, qad qataltu auladi, saya akan ajak mereka untuk ikut berperang. Ora qataltu auladi, aku saya bunuh. Wis saya tak ajak perang kanggo sampean ngono ya. Weh. Padha karo ayat yang lain. Wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun. Lafal aw yazidun surat As-Saffat ayat 147. Wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun. Saya utus kami utus Yunus kepada 100 orang, bahkan lebih dari 100. Au yazidun ki aunya berarti bal, artinya bahkan. Wa arsalnahu, kami utus kami utus Yunus kepada 100 orang atau bahkan lebih. Aslinya ini. Wa nabadnahu bil ara'i wa huwa sakim wa ambatna alaihi sajaratan min yaqtin wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun. Surat Shofat 145 sampai 147. Ketika kami Keluarkan Nabi Yunus dari perut ikan ya, di dataran yang tandus. Padahal dia sakit, ya sakit kalau ning jero weteng iwak 3 dina ya ora mangan, ora ngombe, ngelih. Metu ning daratan. Wa ambatna syajaratan min yaqtin. Kami tumbuhkan tetumbuhan sejenis labu. Itu ning kono entuk waluh, karo waluh. Oh ya. Wah, ning daratan ngono, wih ana waluh, wah dikolak no ya, tapi wis pokoke wae waluh wae mbok diobong bakar ngono ya. Waluh bakar rak mungkin yo dikolak lho ya. Gulane melu sapa. Ya, dibuakan dipangan waluh kuwi urip ning kono. Terus kemudian dia diutus 100 mi'ati alfin, 100.000 orang atau lebih. Ini Nabi Yunus, baru nunggu 100.000 orang pengikute disambut Nabi Yunus. Disambut ya Nabi Yunus. Semula Nabi Yunus itu iki jengkel karo kaume. Kaumku apa iso dikandani. Akhirnya terus Nabi Yunus bahwa apa? Dia marah. Akhirnya bikin laut dicaploki iwak. Terus maca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dhalimin. Terus ditokke selama 3 hari ditokke. Lah, ning kono terus rada mriyang ya. Pakani waluh. Makane ana wong sing ngono tombone waluh ning yakin ning Quran ana. Wong duwe apa kae? Penyakit. Tapi waluh-waluh gel ya, waluh-waluh gel ngono. Waluh digodhog to dipangan. Waluh labu. Ora Halloween ora. Waluh. Ya, terus barono setelah itu Nabi Yunus disambut 100.000 orang. Wakeh 100.000. Mungkin 10 we, 10 kurang 1. Itu akeh kok. Bismillahirrahmanirrahim. Terkadang au itu bimakna wawu. Wa rubama aqobatil wawa. Terkadang gandeni lafal au itu menggantikan huruf atau wawu. Di dalam yulfi dzunutki lilabsin mangfaza. Jika tidak ditemukan iltibas. Qaulu syair ja'al khilafata au kanat lahu qadara kama atarabbahu Musa ala qadaris. Khalifah Umar bin Abdul Aziz menjadi khalifah itu sudah ditakdirkan. Seperti halnya Allah menakdirkan Nabi Musa diangkat menjadi Nabi ja'al khilafata au kanat lahu qadara. Ya. Umar bin Abdul Aziz ini diangkat menjadi khalifah dan itu sudah ditakdirkan. Jadi au bimakna wawu dan itu sudah ditakdirkan. Seperti halnya Allah mengangkat Nabi Musa menjadi nabi. Wa kallamallahu Musa taklima, dan Allah berfirman kepada Musa dengan betul-betul berfirman. Aku pak kumpulan. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Khairan bi qasimi awabi wa suba idrabun bi aidan wa rubbama aqbatil wa ila lam yufidu nuqil asma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.